Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa Kreweng Aji channel ingkang kinurmatan saha kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan ing sapunika mlebet serat nomor kalih serat Al-Baqarah ayatipun ayat 193 dumugi ayat 190 gangsal. Kagem para kadang pamiyarsa ingkang ing sapunika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tamba paring usada, mugi-mugi seger kuwarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang pamiyarsa ingkang ing sapunika nembe nyandang masalah ingkang awrat, masalah ingkang serius, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Ugi kagem para kadang pamiyarsa Kreweng Aji channel ingkang ing saat punika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi dhateng para pamiyarsa Kreweng Aji channel ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi saha paring koreksinipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Taala ugi tansah paring seger kuwarasan ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal dhateng kula panjenengan sedaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya, tuwin manfaat wonten ing akhirat dhateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj. Tuwin mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking saking bebaya. Monggo kita lajengaken kajian menika. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnah wa yakunad dinu lillah fa intahu fala udwana illa ala dhalimin. Asyharul haramu bisyahril harami wal hurumatu qisas. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi
bimisli ma'tada alaikum wa taqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aidikum ila tahlukahi illa tahlukah wa aqsinu innallaha yuhibbul muhsinin sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih lan padha perang ana nganti panyiya-nyiya ora ana wondene agama iku kagungane Allah nanging manawa banjur padha anglereni iya banjur aja ana memungsuhan kajaba marang para kang padha nganiaya. Sasi suci iku kalawan sasi suci sarta samubarang kang suci iku miturut anggering wewales. Mulane sing sapa amlangkah wates agawe pitunanira lah agaweya pitunane satimbang karo anggone agawe pituna ing sira lan padha dibekti ing Allah sarta padha weruh yen Allah iku anyartani para kang padha bekti lan padha uruna ing dadalaning Allah sarta aja padha anibakake awakira ing kasangsaran. Aja padha anibakake awakira ing panasaran kalawan tanganira dhewe tuwin agaweya becik ing liyan. Sayekti Allah iku anresnani para kang agawe becik ing liyan. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuhipun. Katerangan ing ayat 193 tegesipun tembung fitnah sampun katerangaken wonten ing katerangan angka 251 manawi panganiaya sampun sirep tuwin peksan ngangge utawi ambucal satunggaling agami inggih sampun boten wonten salajengipun manawi sedaya tiyang mardika ngrungkepi sadéngah agami ingkang yekti miturut piyambakipun piyambak kanthi karana perang inggih kedah kendel dawuh sambetipun saged nyethakaken panyuraos punika. Nanging manawa padha anglereni saking anggenipun adamel susah dhateng tiyang ingkang sami ngrasuk agami Islam sarta panganiayanipun
pun ingkang wengis sami sanalika para muslimin kedah ngendeli anggenipun merangi para tiyang wau tuwin memengsahan kalian sintena kemawon kedah boten dipun lajengaken kajawi kalian tiyang-tiyang ingkang taksih nandukaken panganiaya menawi kacocokaken kalian serat 21 inggih menika serat Al-Hajj ayatipun 52 tetela manawi makaten wau panyuraos ingkang leres ing ngriku katerangaken kalian cetha punapa ingkang kasedya perangipun kaum muslimin makaten lan lamun ora ana pambengkasing Allah marang manusa kang saweneh dening sawenehe amesti bakal lebur wihara-wihara lan gereja-gereja tuwin pasembahyangan Yahudi apa dene masjid kang ing kono iku asmane Gusti Allah Ta'ala tansah sinebut-sebut punika anedahaken bilih anggenipun rumeksa gereja-gereja tuwin pasembahyangan Yahudi malah inggih wihara-wiharanipun para pandhita punapa maksud ingkang mekaten punika ugi katerangaken ing ngriki ing dawuh Yakun alladzinallah ingkang ngemongaken teges bilih agami punika kedah ngemongaken perkara Allah ngemongaken karana Allah dados peksan ing dalem prakawis agami kedah boten wonten saged dipun pirsani wonten ing ayat 256 tuwin sok tiyanga merdika ngangge agami punapa kemawon ingkang dipun senengi pranyata ayat punika masang tatal sing kamardikan nglampahi agami ingkang sakalangkung jembar ingkang boten pinanggih wonten ing pundi kemawon perlu ugi dipun pengeti saupami dawuh wau dipun suraos bilih peperangan punika kedah katerusaken ngantos menawi agaminipun Allah utawi agami Islam piyambak ingkang lestantun wonten menawi mekaten yekti ayat-ayat ingkang andhawuhaken para muslimin ngendeli anggenipun memengsahan menawi sampun aprajanjian padamen kalian mengsah utawi manawi para mengsah ngendeli anggenipun merangi punika sedaya lajeng atanpa teges panyuraos kados mekaten kala wau boten namung kacengkahan kalian ayat-ayating Quran suci sanes-sanesipun kemawon nanging uga sulaya kalian ingkang kasebut wonten ing babat utawi sejarah jalaran asring kemawon
Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam damel prajanjen bedamen nalika panjenenganipun dipun ajak anggolong dhateng salah satunggiling golongan muslimin kalih ingkang nalika wekdal wau sami peperangan. Pangandikanipun, kowe padha arep perang nganti menawa panganiaya lan agama iku dadi karana saliyane Allah. Ingkang peperangan wau sami dene tiyang muslimin. Dados sintena kemawon ingkang menang boten wonten kakuwatosan badhe waradinipun kakafiran. Mila suraosipun tembung agami dados karana sanesipun Allah punika boten sanes inggih icaling kamardikan ngangge agami. Dados dawuh agami iku kagungane Allah punika namung mengko teges kamardikan ngangge agami jumeneng wonten ing bumi. Katerangan candhaipun tembung ad-dewan ing mriki tuwin tembung tidak ingkang dipun agem ngantos kaping 3 wonten ing ayat sambetipun punika kalimpahipun ateges ngelangkungi wates ingkang samestinipun. Mila tembung wau lajeng kangge nembungaken tindak dede utawi tindak lepat. Nanging siksa ingkang katumprapake dhateng tiyang ingkang dosa atindak dede punapa ugi kasebut tidak jalaran terkandung punika sarana lampah panyerang terkadang dumunung wewales. Sawijining mufasir nerangaken tembung tidak ing mriki ateges males utawa midana miturut pandangan pandamelipun. Kula ambali malih pandamelipun ingkang tepat ingkang lepat. Pidananipun piyawon katembungaken mawi namanipun piyawon wau nalika sampun dados cara utawi idiom ingkang asring kangge wonten ing Quran suci tuwin ing kaputusaken Arab, kapustakan Arab. Keteranganipun ingkang langkung panjang mirsanana wonten ing katerangan nomor 227 dawuh ingkang mungel kajaba marang para kang padha nganiaya punika mengku teges bilih memengsahan punika namung kenging kalajengaken kaliyan para tukang nganiaya. Dados menawi sami ngendeli anggenipun nganiaya memengsahan kaliyan para titiyang wau inggih kedah dipun kendeli. Katerangan candhaipun punika sami kaliyan ingkang kapangandikaaken wonten ing ayat 192 manawi mengsah nerak kasucianipun wulan suci sarta
ngrumiyini nyerang para kaum muslimin wal muslimat ing salebetipun wulan sami para muslimin inggih dipun idini nglawan perang ing salebetipun wulan Ramadan kaprahipun nandukaken mawalas ingkang boten nglangkungi kaliyan tindak penyerang ingkang miwiti padha ing dalem punika mawi nganyut tuwuh dawuh punika boten nate kasuwak dene pohon niat dipun terak dening dawuhipun Kanjeng Nabi mirsanana katerangan angka 278 wulan ingkang kaanggep suci punika wonten sekawan inggih punika Rajab Dzulqa'dah Zulhijjah lan Muharram. Katerangan candhaipun wonten ing ayat 190 setunggal jalaran menawi sira iku ora gelem tetulung marang menehake bandhanira marang umat manungsa rasa sira ditempuk ing mungsuh uripira mesti kaancam ing bebaya dene anggota tukang melu labuhi umat golonganipun lajeng satemene jeneng anjang nibakake awakira dheweke marang kabecikan. Kula pungkasi ngantos dumugi ayat 190 gangsal menika mugi-mugi sedaya menika kala wau saged niyataken iman tuwin takwa kula panjenengan dhateng Gusti Allah taala mugi-mugi ugi ndadosaken kiyatipun ilmu tuwin amal kesaenan kita lan panjenengan sedaya. Kula nyuwun pangapunten saking kesalahan tuwin kekilapan kula. Billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.